budaya. Wes rancine gilirane Pak Kirun iki. Siapa? Yo, budaya, ayo Bel. Abel. Biasa Bel. Oh, Bocah-bocah. Ayo. Ayo. Teman-teman. Op sos. Ho a. Ho a. Ayo lo parane ning ndi yo. Ngadep golek papan sing rada amba ya, Ger. Abel, ayo Bel. Sing hati-hati Bel. Ora pinggir-pinggir iki. Ayo le cinta. Piantune cilik ning bagus man. Ayo lo. Citra ing janji aja emo aja tansah juwa senadyan aku uga tansih la ing janji mesana tansah tak ugemi yo bareng aku cilakone aku
sukama mesti katembang. Kuda budaya. Dek Dwi. Dek Dwi tasih sehat nggih. Oh, Yo. Yo. Ayo Mak. Cacahe ana pira iki Mak? Ana 6 nggih, ana 6. Wah. Kae satriya satya kang bakal nadyak kala mangsa ya iki budale Sang Prabu kala segi nggih. Ah. Dewek. Oh, ayo Dek. Bos, ayo lo Dek Anggi. Aduh kok pare. Aduh teko pare tak dongake lek jodoh ning Tulungagung. Ayo. Yo. Alah. Oh, iya. Iki mesti iki ngono temu kangen barongan sepuh-sepuh. Barong tuwa to. Sopo? Mas Jibi. Ono Mas Bima. Ayo tenaga tuwa. Ayo ger. Sing saka. Sing saka jabat Kediri Raja Alot. Ayo lurut. Ayo lurut. Ora jadi lurut. Ayo Dek Du. Dwi. Golek gon. Golek gon ora sapa. Lonot. Ayo Ger. Ayalah. Ayo le. Ayo. Yo!
ngemplak wanci sore susukan wong blonjo lan wong lenjeran sundang sandung etok-etok kesandung-sandung batine salah waro karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayo bat-obat jo sembrono yen aku wis kadung tresno liya-liya yo mlaku ning pasar Rame, ayo. Cagong. Montir, ayo. Kowe kok ngene cagong. Matur nuwun Ayo. Lonat. Yo, gerangannya ayo. Oh, Mas Ari. Mas Weh, iki Ayo, karungane Pak JB, ayo. Hop. Gerang swara buta. ayo keraku. Singa baror pranyoto mbebayani gerang kang kena binando netranyo pindhoda ana Ayo Pak Ketu, ayo. watak ira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kenobi lahi Ridu mawon what's Pak JB, ayo. ayo Pak JB Panji tring kurangga hesti kata Cagong matur nuwun lawe Lojo lalayu musuhmu barang loro kena yo aja wali-wali lek kowe yo lek kowe wedi aja wali-wali kena
iki? Matur nuwun Mbak Bebi. Sopo? Ayo sapa iki? Budaya ayo. Yo. Iki korban selanjutnya. Wes. Nomor urut selanjutnya sapa iki? Bonojo. Mbah Sumari ayo. Bos pasir. Bos pasir. Ayo ger. Ayo. Lepak. Bonojo, baru kamu nemamu muni dhewe jo. Kurang ajar. Bah Semoro. Yo. Ngopi. Payoku apa jo gara-gara baru kamu. Ayo bah gede. Bah gede metu. Allah. Ayo deh.
Muluk barongan. Rome. Pimpinan Makirun. Dio. Aku keselok gak. Ya. Kowe jangan ora ayo. Ayo dong. Ya. Monggo. Ya. Ayo. Iki raga. Ya itu apa tuh sapa iki? Apa duduk ae. Hei, warok. Iki warok bolone dhewe. Oh, warok. Ya warok kok barok. Ayo, cek nonton. Opah-opah. Loh. Cocobi ya. Ayo. Warung aja apa pakai serang. Ayo Gus. Ayo dikit dolanan Gus. Ayo Gus. Masuk angin. Bang Prayono. Masuk angin. Lah iya, muni. Apa ayo? Ayo iki sapa? Ayo masuk. Romi, ayo. Ayo rompi ayo. Teno, ayo. Geluduk. Kesurupan. Tewas satu. Ayo. Barongan terakhir. Ayo Gere. Ayo Mas Badut. Yo. Karo ate ya. Betul gerangannya. Ayo. Ayo. Gerangannya betul. Pak Doer. Jangan lukir. Ayo. Ayamu. Wayah kurut. Ayo Rut, wayah kurut. Bapak kesel. Wayah kurut.
Ayo. Siji. Bener jadi tak bener jadi. Oh iya. Puter-puter. Awas. Iya. Itu bro. Ayo Jo. Ayo Jo. Ayo lagi. Ayo nak. Aku menang. Hop. Ayo ger. Nangge para satya kuda budaya sampun gugur wonten satepahing palagan ya. Kasampun sareng lawan Bos para nyapa para wadya emen sahing ajure tumandang makarya embabar seni kuda budaya karo pawiwaka ambangun budaya bos para nyata para wadya emen sahing ajure tumandang makarya embabar seni kuda budaya karo pawiwaka ambangun budaya. Ayo lo, mbahmu kono. Payah lo bayar mbahmu. Oh, Becky, kantole. Oh, wah, Becky gelo apa bro? Becky ron, atuh. Ayam ini ron. Rujuk ono aku, Bapak Haji. Adem. Jadi, yo, Mas Dondit ora oleh dadi. Mas, sing gabui bojone dhewe-dhewe. Yo. Ayo. Alon ger. Alon ger.
digoyang, Goyang, digoyang, goyang. underwear, digoyang. Oh.